Masafaro iktasara ala muddatil mukimin kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma idza masaha Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma idza masaha maka ing dalem nalikane ngusap muzah sapa wong fil hadari ing dalam waktu hadar summa moko kari-kari safaro safir lelungan sapa wong iktasara moko nyendak sapa wong ala muddatil mukimin ing atase mongsone pira-pira wong mukim. Tasik nerakaken bab mengusap di atas khuf utawi muzah. Sampun kula terangaken bilih muzah utawi khuf niku bungkuse sikil, bungkusnya kaki dari kulit, sanes sepatu luwih tipis timbang sepatu, bungkus sikil mulai tepok delamaan sampai teng lutut, biasanya teng napa niku kentol. Samakin nek tiyang niku wau masaha fil hadar summa safara iktasara ala muddatil mukimin. Terus nek tiyang niku wau damel khuf, damel teng griya. Griyane damel khuf, lajeng terus mandamel khuf, misalipun sakniki damel khufe subuh damel khuf piyambakipun, lajeng terus sholat dhuhur wudune dengan cara basuh wajah, basuh tangan, mengusap teng sirah kados biasane, tapi basan pun wayahe basuh sikil piyambakipun cukup mengusap di atas khuf. Terus dhuhur, sholat dhuhur dengan cara masaha, sholat dhuhur griyane dengan cara ngusap muzah niku wau. Lajeng terus nalikane asar piyambakipun mengadakan perjalanan teng Surabaya misalnya untuk waktu yang lama perjalanan, maka tiyang niki senaosa damel khufnya niku wau teng perjalanan, tapi mulai dari damel khufnya dan mengusap di atas khufnya niku teng griya, maka kemurahan bagi piyambakipun boten 3 hari, tapi namun sedinten sedalu. Walaupun dalam perjalanan makin sedinten sedalu piyambakipun melepas lagi khufnya, lajeng terus memperbarui wekdalipun. Terus makin perjalanan hanya mendapatkan waktu 1 hari 1 malam. Lajeng binjingi piyambakipun melepas lagi khufnya, lajeng terus damel malih, damel untuk perjalanan untuk waktu safar. Aturan-aturan kados ngoten niku dipun damel sebagai bagian daripada tata carane syarat-syarat ibadah. Keranten Gusti Allah niku menetapkan ibadah niku enten syaratnya, enten rukune. Begitu mulianya ibadah, begitu pentingnya ibadah, maka Gusti Allah menetapkan bahwa ibadah nopo mawon niku enten syaratnya, enten rukunnya, enten perkawis sing dipun lampahi sakderenge nglampahi ibadah, enten perkawis sing dipun lampahi nalikane nglampahi ibadah. Termasuk damel khuf niki bagian daripada ibadah, bagian daripada ibadah karena terkait kalian wudu terkait kalian sholat. Nah, menawi makin mulai dari tata cara damel khufnya niku boten sesuai dengan aturan syar'i,
sami mawon kalian wudune mboten damel aturan syar'i. Nek kita niki wudu mboten damel aturan syariat, maka dianggap wudu kita mboten sah. Nek wudu kita mboten sah, maka nggih otomatis salat kita mboten sah. Begitu pentingnya ibadah, begitu besarnya perkara ibadah, maka Gusti Allah menentukan perkawis-perkawis di sekitar ibadah diatur sebaik mungkin, diatur napa niku setertib mungkin, diatur sebaik-baik mungkin. Itu badhe salat syaratnya ini. Makin sasampunipun nglampahi syarat, wudu riyin, adus riyin dan seterusnya. Sasampunipun nglampahi syarat-syarat, kantun nglampahi rukun. Di antara rukun-rukun pekerjaan rukun satu ke rukun yang lainnya, enten namanya sunnah. Enten namanya sunnah. Dalam wudu enten sunnah. Yang menika kumur-kumur berkemung. Aja terus istinsyaq melebetaken toya teng irung. Istinsar nyemprotaken irung toya saking irung. Terus lajeng terus termasuk saderenge nggih menika mencuci telapak tangan kalian siwakan. Senaos niki perkawis-perkawis remeh, tetapi karena niku bagian daripada sunnahnya wudu, nggih kita nglampahi mawon. Kita nglampahi mawon. Kula nggak ada rencang kiai teng Madura mriku. Piyambakipun nggih nami teng Madura niku kan daerah panas, negara panas. Tetapi kan saking ngugemi fikih, maka piyambakipun teng Mekah, nalih teng Mekah pados khuf. Aku tak golek khuf. Lah piye apa ya cek oleh sunah Gusti Rasul. Sunah Gusti Rasul nanti damel khuf, maka sekarang saya pakai khuf untuk menghormati sunnah. Walaupun negara panas, untuk menghormati sunnah seperti itu. Enten Sayyidina Abdullah bin Umar pun sepah, nalikanipun sepah, piyambakipun muter-muter teng pasar. Muter-muter teng pasar, boten tumbas napa-napa. Granten kepingin piyambakipun untuk berzikir, zikir yang khusus doa masuk pasar. Para ulama, para wali-wali zaman rumiyin ngoten niku. Mila khatib nalikane khutbah niku mboten tongkat. Granten memang disunahkan memakai tongkat. Gusti Rasul nalikane khutbah membawa tongkat. Para sahabat ningali kados ngoten niku, para tabi'in ningali kados ngoten niku, maka para mujtahid kados dene Imam Syafi'i ningali pilih perkawis boto tongkat senaosa piyambakipun namun nyekel mawon niki bukan perkara remeh. Mulai Imam Syafi'i walaupun tasik nem dipun ngendikaken piyambakipun teng budi-budi boto tongkat. Bahkan Gusti Rasul kemanapun pergi boto tongkat. Ini menunjukkan diri para ulama perkawis-perkawis yang diperhatikan saestu. Niku. Wa yustahabbu lan den sunahaken likul liman marang saben-saben wong yuridu kang ngersakaken sapa man lafsal khuffi ing menganggo khuf fi hadarin ing dalam waktu hador au safarin utawa waktu safar ayung kisah ing yen to membalik sapa wong al khuffa ing khuf wayan fudolan nipataken sapa wong mak ing perkara fihi kang tetep ing dalam khuf hadaron krono hati-hati min hayatin saking ulo au akrobin utawa kala jengking au syaukatin utawa duri. Fakot ruwiya muka teman-teman dan riwayatakan an Abi Umamah saking Abi Umamah an Rasulun Abi Umamah iku kala ngendika sinten Abi Umamah ngendikani du'iya dan undang sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam bi khufaihi kelawan muzah lurune Gusti Nabi. Da'an iku
kadang kula enten yae soalnya ana sing Gusti Rasul iku kala ngendika sapa Rasul da'a wis ngundang kadang kula enten yae Mas da'a wis ngundang sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam bi khuffaihi kelawan muzah lurune Gusti Rasul fala bisa moko nganggo sapa Rasul ahadahuma ing salah sijine khuffaihi faja'a moko teka apa hurubun gagak fahtamala moko nggawa apa huruf al-akhara ing khuf kang meneh suma moko kari-kari Roma buang saka huruf bihi kelawan al-akhar wa kharajat moko metu minha saking wa kharajat min moko metu minha saking ihdahuma apa hayyatun ula faqala moko ngendika sapa Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yukminu beriman sapa man billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fala yalbasu moko aja nganggo sapa man khuffaihi ing muzah lurune man atayan fudha sehingga ngipat-ngipataken sapa man huma ing karone khuffaihi. Suatu ketika Gusti Rasul niki nedhi khufnya minta supados khufnya itu dicepakkan Gusti Rasul. Maka Gusti Rasul damel khuf yang satunya. Maka nalika Gusti Rasul pun damel ingkang setunggali, misalipun sing sebelah kanan, tiba-tiba dugi gagak hurubun niku gagak niki tiba-tiba nyengkerem khuf sing setunggali sing dereng dipun damel terus dibuta miber maka terus dipoto miber terus dibuang kalian gagak niku wau. Nah ternyata di dalam khuf tadi metu ulo sing seumpama dipun damel kalian Gusti Rasul wis sudah pasti ulo niku wau nyokot sukune Gusti Rasul, tapi dipun slametaken dengan cara seperti itu. Umpama saniki mboten dipun pundhut kalian gagak nggih mesti kemungkinan ulo niku nyokot sukune Gusti Rasul. Nah, maka disunahkan kita niki lek badhe damel sepatu sing boten sawah sepatu nopo kena ini sepatu cukil nggih. Niku terutama sepatu sing ngoten niku biasanya milih sepatu kan tempatnya sikil ambune boten patek enak biasanya niku senengane hewan-hewan kados ngoten niku. Nah, maka sebisa mungkin dijungkir dhisik ini sebagai bagian daripada sunnah. Sakderenge kita niki sari dipun sunahken kita niki ngipas-ngipasaken napa sing tepat badhe sari kita serasa tendur kasur. Nah, dikipat-kipataken spray ini dibersihin keraton apa? Keraton barangkali di situ ada tempat atau binatang-binatang yang boten semerap kita tengriku. Niki pentingnya kita niki hadaron, berhati-hati. Gusti Rasul mengajari umatnya perkawis-perkawis kados ngoten niku, mengajari kepada umatnya hal-hal yang berhubungan dengan kehati-hatian. Kita dianjurkan nalikane injing, kita dianjurkan mengucapkan doa Bismillahilladzi la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wala fis sama wa was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wala fis sama wa was samiul alim. Dianjurkan kita mau a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita mau Bismillahilladzi la yadurru Bismillah kelawan nyebut asma Gusti Allah alladzi la yadurru kang ora bahayani. Itu dados mafis sama wa mafil ard wa samil alim pun anjurkan kita membaca doa-doa kados ngoten niku supados kita niki mendapatkan pangreksan akan hal-hal yang boten kita duga.
itu badhe mlebet teng griya maos assalamualaikum, medal saking griya maos doa-doa medal saking griya dan seterusnya. Iki maksudnya nopo? Untuk menghindari hal-hal ingkang kados ngoten niku. Nggih kula mungkin nanti cerita tentang panjenengan teng pondok niku singen kiai mewajibkan niku, mewajibkan maos Rotibul Haddad injing kalian sonten. Di antara teng Rotibul Haddad niku sini bismillahirrahmanirrahim ma'ismi syarful ada wala fis sama wa wasamil alim. Kalian a'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq. Kita maos niku injing ping 3 sonten ping 3. Nggih, asbab itu ada pertolongan-pertolongan yang kadang-kadang tidak terduga. Kula niku tilem teng Nusur Cendelo, ngriko teng Mekah niku. Pacan teng tilem niku kula tangi kok racak-racak. Tiba nonton kucing nguyuh teng rai kula. Masa titik uyuh tapi posisi gak ada karuan. Mlebu nang moto barang perih rasanya langsung kula tangi. Opo kucing kok kucing Persi. Gadane tonggo sareng gadane set. Kucing wireng gede kucing Persi apik kucinge. Tapi kok ndek Cendelo kok yo nguyuh pas teng rai kula ngoten lho. Gak liyane rai kanca kuwae pas teng kula. Akhirnya terus kula tangi kali muring-muring. Kula tangi terus badhe sampuan menyen teng sirah kula. Teng napa niku rambut boten karuan kok dilalo kok menyen kucing Persia. Nek nguyuh ngoten niku racak-racak boten karuan. Akhirnya kula tangi kurungan bantal kula buka. Basan kula buka bantal, ternyata teng yosen bantal enten kula jengking. Sing seumpami kula niki mboten tangi ya mungkin disembuh masalah mah mboten pun. Terus kula buka ternyata kula jengking ireng, kula jengking padang pasir. Kruget-kruget ngoten niku. Nggih, tasih urip tasih bergerak-gerak ngoten niku sing umpami kula mboten kula jukuk bantale nggih mungkin merabat mboten karu-karuan. Artosipun kadang-kadang Gusti Allah menyelamatkan dengan cara-cara seperti itu. Duyu dhisik karo kucing baru diselamatkan. Nggih, ngoten niku kadang-kadang asbab amalan-amalan tertentu. Wonten tiyang biasae nek dalu mau surat Waqiah. Nggih, tujuane sunah Gusti Rasul kita memang dianjurkan nek dalu mau surat Al-Waqiah sak sempat-sempati. Nah, terus tiyang niki numpak bis basan pas diketarik kali kondekturi. Nah kok ternyata terus si kondekturi terus badhe mbayar teng kondekturi terus kondekturi sampean sampun dibayaraken tiyang teng wingking pundi tiyang niku pun boten tendangipun mandhap mulai wau. Padahal piyambakipun niku saking Surabaya teng Malang. Nah terus pun kadang-kadang ngeten ngoten niku mungkin malaikat teng poso sing bayari. Ada hal yang memang niki berupa pertolongan pun Gusti Allah. Nah Gusti Rasul niki ketika badhe damel napa niku khufnya dicolong kalian huruf kalian gagak terus diuncalno kalian gagak niku wau. Nah niki ternyata di dalam khufnya niku enten ulo sing mungkin berbahaya. Terus maka disunahkan kita untuk kehati-hatian seperti itu. Maka na yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yalbas khuffaihi hatta yanfuduhuma. Apa hubungannya terus Gusti Rasul sinten tiyang sing beriman datang Allah dan Rasulnya, datang Allah dan hari akhir, maka jangan memakai khuf kecuali sudah dibersihkan dalamnya. Apa hubungannya keimanan dengan khuf? Gusti Rasul sanjang ngoten maksudnya apa? Memperingatkan kepada orang-orang yang beriman. Pilih perkawis-perkawis yang sifatnya membahayakan itu bisa mengintai kapan saja. Itu. Dados lek krasa awakmu wong sing iman, orang yang beriman, maka jangan sekali-kali meremehkan perkara-perkara yang sebetulnya itu remeh tapi mengandung bahaya yang besar. Iku kanten di sekitar kita selalu bahaya itu mengancam, terutama datang orang-orang yang beriman. Menungso sing paling dipun benci kalian iblis, kalian setan adalah orang-orang yang beriman.
semakin imannya niku dhuwur, semakin dibenci kalian iblis kalian setan. Maka iblis setan berusaha memberikan perkawis-perkawis yang membahayakan datang tiang sing beriman kirang rupi nopo mawon niku. Untungnya kita niki dipun pangreksan kalian Gusti Allah melalui dua malaikat hafadhah. Enten malaikat namanya malaikat hafadhah, melindungi kita ini jangan sampai kita terjatuh ke dalam perkawis yang membahayakan, kecuali memang perkawis itu memang sudah takdiripun Gusti Allah, takdiripun malih. Maka orang yang beriman memiliki Gusti Rasul damel segot man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Sinetiani sing beriman dan Gusti Allah lan hari akhir. Maknanya siapapun orang yang beriman, iman dengan iman yang sebenar-benarnya, maka seharusnya dia itu bisa menjaga diri dari perkawis-perkawis yang bisa membahayakan tanpa dia sadari. Mila pesene Gusti Allah, wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Kita jangan sekali-kali mendekatkan diri kita kepada kehancuran. Maka ini Gusti Allah memerintahkan saestu, melarang saestu. Jangan sampai orang beriman terjatuh ke dalam kehancuran. Maka perkawis-perkawis yang sifatnya kados ngeten iki diperingatkan saestu kalian Gusti Allah, kalian Gusti Rasul. Sama dengan tos orang yang beriman terjatuh pada perkara-perkara yang membahayakan. Iku kita diperingatkan. Kalau enten ulama sanjang adanya Gusti Allah nurunaken virus balak apa gebluk ngeten iki nggih. Salah satu hikmahnya adalah orang-orang yang beriman supados memahami pilih Gusti Allah niku memberikan takdir, memberikan kekuasaan niku terserah Gusti Allah, berupa apapun balak niku terserah Gusti Allah. Sedangkan bagi orang yang beriman menawi terkena balak itu bagian daripada ujian kesabaran, bagian daripada ujian kesabaran, bagian daripada semakin memperkuat keimanan, keyakinan tentang takdiripun Gusti Allah, sekaligus untuk memilih-milih undi kaulo sing memang betul-betul meyakini ini adalah bagian daripada kekuasaan Gusti Allah, sekaligus memilih undi kaulo ingkang betul-betul bersabar dan seterusnya. Iku makin datang suatu masa kirangan kapan kita bersemerap berdasarkan nas-nas hadis yang soreh, ada tiba suatu masa bila yang beriman sudah tidak punya kemampuan apapun untuk menolak datangnya takdir secara menyeluruh. Iku dipun sanjangaken di dalam kitab-kitab hadis yang menerangkan tentang akhir zaman, asyratus saah, tanda-tanda kiamat. Pilih makin nanti bunyo niki sudah menjadi tempat yang tidak lagi layak untuk orang yang beriman, maka Gusti Allah bakal menurunkan suatu angin yang sejuk, angin yang enak, harum, dihirup oleh tiang-tiang sing beriman. Maka begitu tiang sing iman iki bernafas dengan angin tadi, maka seketika Gusti Allah mencabut nyawanya. Sinten mawon tiang Islam, tiang beriman, walaupun iman namun sekedhik teng manahipun, nalikane menghirup udara ini langsung mati, langsung sedo hari detik itu juga. Maka itu menunjukkan bila Gusti Allah membersihkan dunia niki saking tiang-tiang yang beriman, menyelamatkan orang-orang yang beriman dengan cara-cara seperti ini. Kita mutus merap kapan itu terjadi. Yang jelas pun di zaman rumin pun diramalkan kalian Gusti Rasul akan ada suatu masa di mana orang Islam itu atau suatu niku diselamatkan oleh Gusti Allah dengan cara datangnya angin yang kemudian kita bernafas, sekali kita masuk pun ke paru-paru, maka orang Islam tidak bisa diselamatkan lagi. Dan itu khusus bagi tiang Islam. Ataupun Gusti Allah memberikan peringatan selagi kita niki tasik bisa
menghindarkan diri dari mara bahaya, dari perkawis yang membahayakan, maka umat Islam wajib untuk menghindarkan diri. Ya kirangan rupi-rupi nopo mawon boten sempat kedripun Gusti Allah nanti akhir zaman. Nek pun tiang Islam menghirup udara niku wau pun boten enten malih tiang Islam teng alam dunya dengan tanda tidak ada satupun orang yang bisa mengucapkan kalimat Allah teng alam dunya niki, maka Gusti Allah akan menghancurkan dunia pun wancine kiamat. Kiamat tidak akan turun selagi tasih enten tiang sing mengucapkan kalimat Allah. Terus kiamat iki boten kira turun, boten kira mudhun kiamat niku. Lek panjenengan tasih sugeng, kita tasih sugeng kalau ana wong cek isu-isu ngaji nek masjid insyaallah ya durung kiamat si aji angen cek tange. Boleh napa tasih enten tiang Islam. Lek enten tiang tasih turun Jumatan, turun jamaah, turun tahlilan, turun jamiah, kok kiamat si adoh ya. Boleh napa tasih enten tiang mengucapkan kalimat Allah. Tapi lek pun mboten enten sama sekali, maka nggih itu sudah tanda-tandanya. Itu antara lain apa tandane kiamat itu? Mekah kalian Madinah 7 tahun berturut-turut mboten disambangi kalian menungso. Mboten sambangi kalian menungso, hatta orang Mekah kiamat mboten wantun teng Mekah. Teng Masjid Haram kalian teng Masjid Nabawi. Nggih mungkin mulai virusnya teh mungkin enten virus ngeten-ngeten iki sehingga tiyang boten wantun mriku, boten dipun paringaken. Nah, mungkin ana tondo-tondone. Tapi makin kalau sudah orang Mekah piyambak boten wantun medal saking griyane, boten wantun tawaf, ranten ada berbagai hal, virus dan sebagainya. Dan iku sampai 7 tahun, maka Gusti Allah akan mengerahkan hewan-hewan sing boten nate mlebet teng Masjid Haram akan mlebet teng Masjid Haram sedanten kula jengking makin nggih macan bari tawaf sedanten tawaf keliling Ka'bah ya ula ya sembarang kali wis tawaf dhewe-dhewe pun buka dhewe-dhewe karena menungsone boten purun tawaf alasan satu dan lain hal boten wantun ke Masjid Haram niku nggih mugi-mugi kados ngeten iki cepet berlalu lah. Jangan nopo mawon kejadian nopo namine virus nopo covid nopo corona sing jelas kita nyuwun supados enggal-enggal berlalu. Nggih. Dengan adanya virus yang ngeten iki sehingga masyarakat mungkin maksudnya berlindung atau menghindar terus membuat kegiatan-kegiatan tertentu misalnya kados bakar-bakar setiap rumah niku enten api mantur ngoten selamatan dengan berbagai macam cara mereka lah niku kados ngoten niku bagian daripada ikhtiar batin niku boten di dalam kitab kula supe namine kitab Imam Suyuti singarang kitab Imam Jalaluddin As-Suyuti singarang kitab napa niku Tafsir Jalalain. Enggak ada satu kitab kula supe namine kitab yang berisi tentang anjuran lek enten wabah pagebluk ngeten iki kita dianjurkan beleh wedhus sing wernane ireng lek boten wedhus nggih sapi sing wernane ireng kok malih dhuwur nggih sapi nggih jane sapi dhisik sapi wernane ireng mboten sapi nggih mendo sing wernane ireng nek mboten wonten adujaj pitik sing wernane ireng nah niku kula wau gaul kali kangus sanjangi biyen Abah wonten niku terus Abah Mufli nah kula ngenane buka kitab Imam Suyuti Imam teng Mesir niku nate kejadian pagebluk wabah zamane Imam Suyuti wakah tiang-tiang niku sedo nah, dados enten tiang sedo sing ngeteraken teng kuburan niki tiang sedoso makin tiang sedoso niki sing gangsal makin dalune sedo sedanten boten terus kirangan pripun maka dikatakan di situ anjuran beleh wedhus beleh sapi werna ireng terus nek mboten wonten wedhus sing werna ireng lajeng terus berbagai
napa niku macam hal sing kados ngoten niku, termasuk terakhir nek mboten enten nggih napa niku ayam sing merone ireng terus disembelih, dimasak, dagingnya dimakan bareng-bareng, dimakan sareng-sareng, dipundhar sareng-sareng kalian keluarga, kalian tonggo didhar sareng-sareng. Terus enten dungane rada dawa. Dan kitab enten kula enggak ada. Dan kitab enten niku kitab Nusukri namine. Dungane rada dawa dados nalikane diwaos mantune dahar utawi diwaos saderenge dahar. Terus cara maosi niku di tempat yang tidak ada perlindungan tenduri, maksudnya apa teng halaman, di tempat antara sirah kalian langit niku terbuka. Nah niki namine upaya-upaya ingkang kados ngoten niku sesuai dengan keyakinan masyarakat masing-masing. Menawi teng Yaman niki dipun tiru kalian tiyang Madura. Teng Yaman niku beto Sahih Bukhari dipun iring keliling kampung. Dokter nggih mungkin RT RW sing terkena musibah mati keliling itu Sahih Bukhari mau mboten diwaos mboten. Keliling kampung terus diiringi kalian maos napa niku burdah. Ya Rabbi Mustafa Bali mapa sindana niku. Diiring kalian burdah, enten sing sanjang diiring kelawan sholawat gadah. Dan malah sing selamatan sarupi-rupi selametani. Namini selametan iku biasane suguhane boten kados dahar-dahar biasa. Kelanten teng Indonesia niki dahar sing boten biasa nggih. Ana kupat, ana lontong boten biasa dipundhar hari-hari niku. Maka namini selametan nggih ngoten niku tiyang Arab piyambak. Hari-hari niku dahare roti. Injing roti, makin dalu nggih roti, makin napa niku siang nggih roti. Tapi nek pas slametan azumah namine, nek pas azumah niku daharan sing boten dipun dahar hari napa niku sekul nasi. Namine Rus Bukhari. Terus teng Indonesia niki kita mangan sekul niku untuk makanan hari-hari. Tapi nek tiyang Arab boten untuk pesta mawon. Terus kita untuk makan hari mereka untuk pesta kita boten. Mereka untuk pesta mereka makan nasi. Maka mungkin para wali songo zaman rumiyin para ulama melalui ilham-ilham tertentu ndadosaken selamatan dengan cara-cara seperti itu. Kita nggak ada istilahipun para wali singen riyoyo kupat lah ngoten nah. Riyoyo kupat nggih ngoten niku maksud untuk merayakan napa niku poso 6 dino lajeng terus dirayakan dengan cara seperti itu. Niki bagian daripada upaya-upaya asalkan kita niki tetap berpegang dengan syar'i, dengan syariat. Kados ini enten teng syariat namine tafaul. At-tafaul niku ngalap-ngalap napa niku ketularan. At-tafaul. Misalipun kita niki Gusti Nabi ingkang menganjurkan Gusti Nabi nggih napa niku maringi anak dengan nama yang bagus, namanya Muhammad, namanya Hasan, namanya napa malih tafaul supados dengan nama yang bagus niki larene ketularan kebagusan namanya ugi tafaul napa niku dengan perkara-perkara yang ada di sekujur tubuh kita. Mantun sholat kita niki salam-salam dianjurkan mengusapkan telapak tangan teng wajah. Assalamualaikum salam mengucapkan teng wajah niki bagian daripada sunahipun Gusti Rasul. Hikmahnya antara nopo seakan-akan kita niki wajah yang kita gunakan untuk menghadap sowan datang Gusti Allah itu barokahnya mengalir ke tangan dan ke sekujur tubuh. Niku. Atus wonten niku. Barokahe kita niki ini wajah wajia lilladzi fataras samawati wal ard. Wajah kula hadapkan. Nah, yang kita pakai sujud itu adalah wajah kita menghadap datang Gusti Allah dan seterusnya. Maka tafaulan ngalap-ngalap ketularan kita ini mengusap wajah supados usapan wajah tadi mengalir ke seluruh tubuh kita. Kados ini kita ndonga
Donga itu ada unsur tafaulnya. Secara logika Gusti Allah mboten perlu kita kok ngangkat tangan, mboten perlu keranten Gusti Allah Maha Sami'un Alim, mau midanget maha mirengaken. Nah tapi ki menapa kok kira kita niki dadak napa niku dadak ngeten lek donga telapak tangan itu dhuwur maka lek galak ngeten niki tafaul. Gusti Allah itu tidak punya tempat, tidak bertempat karena Gusti Allah yang menciptakan tempat. Gusti Allah itu mboten gak ada tempat dan tidak terikat oleh waktu. Gusti Allah yang menciptakan waktu, yang menciptakan tempat. Nah, keinginan apa kok kita ndonga ning ngeten iki seakan-akan Gusti Allah dhuwur, mboten-mboten. Kita ini tafaul. Bila kita ini menungso, namine menungso niku selalu ngarep-ngarep perkara sing kok dhuwur. Niku, maka kita mengharap dugine ijabah dari zat yang maha tinggi dengan cara kita mengedahkan tangan kados ngeten. Demi tafaul, sematologi Gusti Allah, Gusti Rasul ugi menganjurkan para sahabat dengan tafaul kados ngoten niku. Misalipun Gusti Rasul dalam napa niku perjalanan di bab-bab safar itu Gusti Rasul menganjurkan kalau istirahat di satu tempat niki jangan sampai lupa tidak menyalakan api, tidak menyalakan apapun yang bisa menyala. Napa niku menyalakan, jangan sampai lupa untuk menyalakan sesuatu sing murup, sing ana gemine. Niku dengan maksud pripun? Dengan maksud supados menghindarkan perkawis-perkawis yang tidak diinginkan. Sing namini binatang-binatang malam napa niku kados kupu, kleper dan sebagainya niku kan senengane nang kobong-kobongan ngoten niku. Makin nek tiyang niki tilem terus damel diangan, maka binatang-binatang seperti itu terkonsentrasi damel datang diangan niku akhirnya tiange selamat. Dan logika hikmah-hikmah yang lainnya niki tafaul seperti dianjurkan oleh Gusti Rasul dan para sahabat. Maka ketika nalikane tiyang sing mungkin damel diangan dan sebagainya, mungkin rumin tafauli muga-muga toon pagebluk obong lewat iki wis. Terus niate mboten niat nomor niat ngobong toon obong pagebluk, dan itu dianjurkan. Nalikane nalikane zaman sahabat dan toon namanya toon amwas. Toon amwas itu toon nalikane zaman sahabat sampai menewaskan 30.000 sahabat. Mboten kelintu. Maka turun perintah pun Sayyidina Umar pilih to'on niku senengane di isor, senengannya di tempat yang datar. Maka supaya kamu terhindar dari to'un, semuanya saya perintahkan untuk naik ke gunung. Berangkat pasukan ini ku 36.000 kronten to'un kamu mek 6.000 saking katai sing bejat. Maka 6.000 orang ini kalian Sayyidina Umar diperintahkan naik ke gunung, naik ke atas gunung dan berpencar-pencar. Gunung kono wong limo, gunung kono wong limo, jangan berkumpul jadi satu. Niku. Maka dipelaksanakan saestu. Nah, dengan seperti itu, nah ternyata kok asbab to'one ngalih karepe dhewe. Ini salah satu bentuk daripada upaya secara batin. Bukan berarti niku menyalahi syar'i boten, asalkan niatnya memang niat ingkang kados boten niku. Mugi tafaul lawan napa niku? Lawan gawe diangan iki toone penyakit kobong. Amin. Kados boten niku. Kados singen apa mumi niku sering nek dalu napa niku nyipat-nyipatno uyah. Dan sekolah niki kula semrat piyambak dalu-dalu uyah disiram-siram untuk pojok-pojokan sekolahan, untuk pojok-pojok omah. Uyah niku nggih wa alam shawab di dalam beberapa kitab kula waos enten jin kalian nopo ngoten jenis makhluk tertentu memang ajir di sirati uyah kados-kados ngoten niku. Ada hal-hal yang memang kita lakukan dengan niat-niat seperti itu. Niat tafaulan. Terus para ulama zaman rumin memang sudah mendapatkan ilham-ilham tertentu, asalkan yang dilakukan ini tidak keluar, tidak menyimpang daripada
syar'i. Lek sampai menyimpang ya mboten asal. Lek kepingin waras teko pagebluk iki, teko pandemi iki, yo sampe nek salat aja ngadep ngulon nanti ngadep ngetan salat iki. Lek wedi kabeh kok mboten asal lek ngoten niku. Mbok sampean lek iso salat karo wudu. Ya apa salat karo kandung lah ya. Nah, niki perkawis-perkawis yang misalnya bertentangan dengan syar'i itu yang memang tidak diperbolehkan. Di samping dalam mazhab Syafi'i niku gemi satu kaidah yang enggak bisa tawar lagi. Napa niku kaidah al-adatu muhakkam. Bila adat kebiasaan bisa muhakkam, bisa menjadikan salah satu jalur hukum. Walaupun furuknya contohnya dalam kitab fikih itu adalah kebiasaan tiang istri ngitung hari-hari masa-masa haidnya termasuk adat muhakkamah, tapi ulama-ulama kita menggunakan kaidah al-adatu muhakkamah juga kebiasaan yang sampun dipun lampahi kalian tiang-tiang zaman rumiyin, kalian ulama-ulama zaman rumiyin, yang mana kebiasaan itu mboten menyimpang daripada syar'i. Ini salah satu kaidah dalam fikih mazhab Syafi'i. Insyaallah ngoten nggih. Ar-rukhsatu tsaniyatu tayurusoh kakaping pindho iku atayamum biturabi kelawan turab badalan halid dadi ganti anil ma'i saking banyu indal udri ing dalem nalikane udur. Rusa ingkang kaping kalih menika tayamum. Lek ndamel muzah ketingali jarang zaman sakniki. Tapi tayamum bisa-bisa saja niku terjadi zaman sakmangkin. Namine tayamum niku wudu menggantikan wudu, tidak untuk menghilangkan hadas, tapi untuk upaya kita niki angsal nglampahi ibadah walaupun tidak memenuhi syarat. Kita niki sholat syarat mutlaknya adalah hilang hadas besar, hilang hadas kecil, itu syarat mutlaknya. Tetapi sakmangkin syarat atau sarana untuk menghilangkan hadas besar, hadas kecil boten enten, menika toyo. Boten enten toyo nih, utawi enten toyo. Tapi nek kita damel, maka akan terjadi kerusakan dalam bagian tubuh kita. Namanya udur. Maka kados pundi enten rukhsah dispensasi saking Gusti Allah namanya tayamum. Tayamum itu tidak menghilangkan hadas, tapi apa? Untuk memperbolehkan kita nglampahi ibadah sarono hadas. Tayamum tidak menghilangkan hadas, tapi dengan tayamum kita angsal sholat, kita angsal maos Quran, kita angsal ibadah-ibadah lintune yang wajib harus wudu sebelumnya. Maka tayamum merupakan kemurahan saking Gusti Allah. Hanya maka dalam niatnya tayamum listibahatis sholat supados angsal kewenangan sholat, bukan lirofil hadasil asghar boten. Karena nopo kan tayamum boten menghilangkan hadas. Karena niki adalah upaya untuk memperbolehkan kita niki sholat dalam keadaan hadas, maka tayamum itu ada syarat-syarat yang ketat. Syarat tayamum ketat saestu, mulai dari syarat-syaratnya kita niki angsal tayamum, terus syarat-syaratnya media yang digerakkan bertayamum, termasuk rukun-rukunnya tayamum. Terus apa saja yang kita bisa gunakan selepas kita niki bertayamum. Ini syaratnya ketat. Lanten merupakan pengganti wudu. Maka supados betul-betul sesuai dengan kehormatan dan kemuliaan ibadah yang akan dipun lampahi, maka tayamum diatur kalau tidak ada udur, misalipun udur keranten boten enten tuyo, utawi udur penggunaan tuyo tapi nanti digunakan bisa membahayakan ke tubuh, maka asal kita bertayamum. Nggih, lek teng Arab menika lek subuh-subuh kathah tiyang tayamum. Lek musim dingin tapi. Nah, lek musim dingin saestu, wadem saestu,
Mboten mampu kita nanggung tangan kutik teng keran niku kados dene karo bateng teng kulkas ngoten niku. Muasem saestu. Nah, kadang-kadang ada orang yang tidak mempunyai sakhona, mboten mempunyai pemanas, maka ya terpaksa mereka mboten saged napa niku wudu dengan menggunakan air, maka mereka bertayamum. Enten penyakit teng Arab niku penyakit apa namanya hipotermia napa-napa ngoten. Penyakit khusus yang timbul keranten orang niki bersentuhan kalian kuyo sing adem. Wis mungkin tak teng mriki semoga musim dingin kuatah yang teng puskesmas semoga wis. Keranten kenging penyakit-penyakit ngoten niku. Maka diperbolehkan bertayamum. Nah, niku iki antara lain rukhsah tayamum. Mugi-mugi kita pinarengan ilmu kang manfaat barokah. Al-Fatihah.